Akon madang Ibu. Dalan niku sing mawon ampun. Nggih. Ampun riku-riku. Nggih. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu kali Mbah sinten niki nggih? Kulo Nggih. Mbah Tanah. Mbah Tanah. Sedereke Pakmuh nggih. Anu kali kulo paminine kali biyungene ku Pakti. Oh, Pak. Biyungene ku si sinten namine? Tiah. Lah manjane niku jeneng namine Wati. Oh. Wati bojone sing ngandure teng kulo niku Watine. Sing sedo nggih. Wati kali kulo dulur Wati. wadon anak-anak. Alhamdulillah. Tunggal nini. Tunggal ini malah Iya. subhanallah nggih. Ya Allah niki anak lanang juga subhanallah. Nyuwun sewu kali Mas sinten Mas? Teguh. Pak Teguh. Berarti tipe anak jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Bocah iki perawan ya ayu. Assalamualaikum, Mbah. Pun mriku mawon. Assalamualaikum.